Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku pemirsa di channel YouTube Keluarga Mas Goblok. Halo pemirsa. Oh iya, lampu nur tak. Oh, gue jeblok pemirsa. Itu sarapan tapi bakul kan lumpuh. Ya isek masak urung bar. Tak mau jalan-jalan sih. Jojo kok Jojo ngana masak turu pemirsa. Bahar nengguri. Nah aku tuku sego kan biasanya wongnya titip. Terus aku titip Jojo. Oh, rasulakku ceblok. Tak olahraga sik pemirsa mumpung bakule sego rumah. Merama kemau ku nang awak rasane kalau kabeh. Nah, kotak eman kotek. Jalan-jalan dulu, jalan-jalan pemirsa. Lah bakule urung teko, urung niku urung mateng biasane. Jalan-jalan dulu. Pemirsa. Jalan-jalan dulu. Oh, sawah es krim bawah udah Pak Lurah. Jalan-jalan dulu. Jalan-jalan dulu. Jalan-jalan dulu. Pemirsa. Iya, tungguku ya harus jalan-jalan. Duh, Meng, kan melok jalan-jalan, Meng. Kucingku melok jalan-jalan pemirsa. Ayo, Meng. Meng. Shh. Kucingku melok jalan-jalan. Aku nek jalan gak tau ado pemirsa. Tuku sego juga gak tau ado nih. Anakku sik turu soalnya kan isuk ngono kuwi. 5:30 bakal-bakal didodol. Jam 6 siap. Kawan sithik entek. Oh. Dia ngerti nih aku nganu. Mau jalan-jalan, Meng? Nah, iki senengane Davin. Oh. Pin seneng ampin. Ini kini seneng karena kan memang gone kan cedek sawah. Bocah sakmono iku seneng-senenge explore. Very senenge mbon kene kok. Bu Eka, aku tak mancing apa jare ngono kuwi? Tak mancing yu wes karepmu aku. Jalan-jalan sih. Biasanya Mbah Ket jalan-jalan loh. Mbah tau Ket adik ipare-pake pemirsa. Wonge lara stroke. Tapi wis ya iso mlaku ya wis apik lah wis perkembangane. Paling bakul urung mateng. 5:30 kurang, guys. Ya kucingku ngetutno aku wae. Iki apa ditanduri jagung lho pemirsa. Nah, aku mlaku ya paling ini. Anak ini.
Ki omahku ini kosong pemirsa. Mulane rusak gak kopen. Nggonku kene iki alternatif wong nek keramaian ratan pemirsa. Biasanya wong getas ape nang gadon lewat kene iso. Wong apa dalane sangat terbuka. Iki bocil-bocil saurunge budal sekolah do jalan-jalan. Sambil nunggu kuwi lho pemirsa aku. Nek nunggu keringetan. Seger ya. Aku mondar-mandirku ya kono-kono tok. Nek jojo tangi ibu-ibuke malah. Kuwi kan gedang pemirsa. Gedang lucu pemirsa. Kayak gedang bonsai lah. Mosok ndek wis tukul. Ini jenis gedang apa, guys? Ini gini tanggoku, guys. Oh. Gedangnya kerdil. Nemu gedang lucu iki. Iki trep-trep modelnya gedangnya ini. Ndek. Lucu ya. Lucunya mbah iki. Tuh. Gedang lucu pemirsa. Nang kene seger ya. Aku ya jalan-jalan iki nang kene pemirsa nang dine. Gak tau ado-ado aku jalan-jalan. Paling nanti. Rapat sih pemirsa. Darah wis jam piro ya? 10 ya. Tak santai-santai dulu pemirsa aku. Biar ya main ya. Ini aku nang anu pemirsa ganggangan. Ganggangan guys. Ki wong nek duk bahat jalan-jalan esok. Apa tuku sego kok? Mana wong tuku sek ngeban goreng bumbu. Oh, nek kene iki bakul sego. Gak bingung pemirsa. Karek namane dhuwit. Jerawatku sak blendung-blendung. Pokoke gang kene ana, gang kono ki ana. Ono siji gang jero iki terus gang pinggiratan kuwi arah nek ngetan ki ape getas kuwi ana. Akeh pemirsa. Ya aku dilungkas. Mau wediku aku ngenteni suwi. Karena mbak jalan-jalan aku. Wis saya ambil aku. Aku sak cucu tangi. Ya nambah. Yo. Ini awal kayu nangis saiki wis pinter wis dunung. Nek iki paham lho nek aku mulai tuk sego ngono ku nek kadang nek wis tangi ndek main. Mau cedak kene nek aduh aku yo tak jak pemirsa. Nek sik turu tak gugah. Kus. Pemirsa tuh. Parane cimeng goleki aku. Njuk mangan, tak golekno pindang sik. Pindangan tak kok, Mang. Kucuk mon nanti. Nah, iki pemirsa. Jalan-jalan sambil berburu
sarapan. Dadi kok awan lagi ngecupno sik omah sik. Oh, pitikku dijeluk mangan pemirsa. Syah. Sulakku diceblokno cimeng apa jujuy. Enggak, aja mbok pangan ah. Tak tunggokno anakmu ndang tuku sarapan kok salah antri Mbah Ket ngono. Dulure yo cedak-cedak nek ana anu kadang tak kei pemirsa ana rezeki panganan apa. Soalnya ya gelem nggone anakku. Apa meng? Njel apa makan pitik sik. Yo tak kei mangan, tak kei mangan. Pitik dusum loro pemirsa, pitikku menae tak sudo. Nek pitik loro kan ora mungkin tak beleh tak pangan. Saurunge loro iki langsung tak dol pemirsa. Ini yo nek ngono kuwi lho. Bahar pitik akeh pitik Bangkok lho pitik bahar. Pitik Mbah Tauhid. Duh mati dulur pitik Mbah Bibit ya kakak ipare Pak iya padha ae. Pitik-pitikku sik sakmene. Gue ngene-ngonan pemirsa nek dadakan buah apa-apa Mas Santo urung kirim duit iso tak dol. Misalnya tak tutup dulu kontennya. Apa golek sama aku lho. Bonjo kok. Terima kasih nonton aku ya gimana jalan-jalan ya. Ambil tuku sarapan sisan. Misalnya tetap semangat untuk hari ini bakal aja lali like comment subscribe mas kepemal jalur bersama gue. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.